Titikane teks pawarto. Titikane teks pawarto ya iku ciri-cirine teks pawarto. Apa ciri-cirine teks pawarto kang becik? Nomor 1, nyata. Nyata berarti pawartane kuwi bener-bener terjadi, bener-bener ono untuk karangan. Nomor loro ya iku padat berisi. Padat berisi berarti isi pawartane ringkes tapi jelas. Ringkes tapi ono kabeh sing diberitakake. Nomor telu ya iku valid. Valid sumber wartane bisa ditanggung jawabake. Misal sumbernya saka Jawa Pos, Kompas, Seputar Indonesia, utawa liyane. Nomor 4 ya iku lengkap. Data kang ditulis neng teks pawarto lengkap, mulai saka tanggal kedadeane, terus panggonan kedadeane, inisial lan kronologi kedadeane. Nomor 5 yaiku objektif. Objektif yaiku pawartane seimbang ora abot sisih. Jadi pawartane sing disampaikake kuwi bener-bener perkara sing tenan untuk pendapatnya umum. Nomor 7 yaiku unik. Unik berarti menarik utawa kejadian luar biasa. Kejadian sing arang kedadeane. Nomor 8 yaiku gampang dimangerteni. Nomor 4 yaiku jelas. Jelas, gamblang, tulisannya jelas, bahasanya jelas. Nomor 9 yaiku aktual. Aktual berarti kedadean kang diwartake paling anyar. Misal kedadeane tanggal 1 diberitake tanggal 1. Nomor terakhir yaiku kronologis. Kronologis yaiku kedadean kang diwartake runtut, mulai dari awal sampai akhir runtut saged dimengerteni pemahos. Jenis-jenis teks pawarto. Jenis teks pawarto iku ana 5. Nomor 1 yaiku strike news. Strike news yaiku berita langsung apa anane. Tujuane ngabarne kedadean saiki. Strike news kuwi contone berita-berita ning televisi kaya biasane. Nomor loro yaiku deep news. Deep news yaiku berita kang jero. Tujuane bahas masalah sing jero. Bahasane jero banget. Contone berita nasib ekonomi Indonesia akibat virus corona sing menaun. Nah, misal berita sing koyo ngono mau kuwi kalebu deep news. Nomor 3 yaiku investigation news. Investigation news yaiku pawarto kang soko penelitian maneka sumber. Nah, ono kedadean sing perlu diselidiki, sing urung ono solusine. Nah, contone berita WHO arep nyelidiki maneh
asale virus corona, misal kaya ngono. Nomor 3 yaitu interpretative news. Interpretative news yaitu berita penelitian saka reporter. Jadi beritane kuwi dikembangne saka reportere utawa penulise utawa wartawane. Nah, dikembangne karo reportere dhewe. Nomor 4 yaitu opinion news. Nah, opinion news yaitu berita sing isine pendapate wong. Nah, dudu sembarangan wong. Bisa ae cendekiawan, pendapate sarjana, pendapate para ahli, pendapate para pejabat lan liyane.